Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Kolda Hanifah maringi ngertosaken kedados kehebohan wonten gedung pepanggihan Dusun Kumbang ing 11 Februari 2023. Dipun ngertosi penyebabipun amargi wonten aksi dorong-nyurung dening tiyang asing ingkang damel kericuhan wekdal mriksani tetinggalan musik ingkang wonten-wontenaken rutin wonten ing dusun kasebut. Kathah wargi pingsan lan boten sakedhik lare-lare ingkang muwun amargi kepisah saking tiyang sepuhipun. Sumerebab kesebab mustaka dusun ngajeng-ajeng kagem ngestop tetinggalan musik. Wargi ingkang pingsan lan ngalami cedera inggal dipun bekta dhateng puskesmas paling caket. Cekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.